GND Audio Lighting juga Ferry Jaya Production. Cunda, Cunda. Wes mau carry we. Dilanjut bareng Resita kembali. Apa tajam? Saben waya wangi mikirno isi hati apa tenan tresno iki ati siji ndak pangkon ku mikir ra ono sitik kuatir cerita iki bakal ape keuke yakin Chris Putra Jaya. Iwari. Semua dari manajemen Rosita.